Apa ya kaya ngono to diajeng ngono lho. Dalah kok diewer-ewer. Tak korbanake Sekali lagi Mas Arya. Ning kene wae. Ning kene aja pindah, penak bae, Mbak. Iki lho nyawang gambar awake dhewe ning layar iki lho, Nok. Nggih. Mas Akbar. Dalem wong ayu. Kula niku jan tresno sanget kalian panjenengan lho, Mas. Padha ya iki.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duh, anakku sing ayu dhewe, anakku sing denok deblong, anakku sing ayu, sing setinik-tinik limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya nok, makaten ya mak. Nganggo unjal ambekan. Ora lali aku Kang Sarta kowe. Angka 1 ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Kejaba mung ucapan dan ungkapan puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa nduk. Ngono ya mak. Kang wis malembarake keberkahan Kang Sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga bengi iki aku Kang Sarta kowe sak rombongan bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya mak. Ya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Ngene ya nak. Iki wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Oh, agenda rutin tiap tahun. Adicarane apa, Mak? Adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi adicara bersih dusun. Oh ngono. Sing duwe gawe dusun. Oh ya. Bersih dusun sedekah bumi. Utawa ana sing ngarani nyadranan ngono kae. Iya. Dusun ngendi? Dusun Tempel Kang Sarta Daleman, Desane Patran Rejo, Kecamatane Mbrebek, Kadipaten Nganjuk. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Ngestokake dawuh wis kaleksanan. Mula awake dhewe sowan mrene sak rombongan. Wis sak pantese, wis sak trepe, lan wis sak majipe. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Oh, ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng sapa, Mak? Kunjuk dumateng nuwun inggih menika Ketua Panitia. Oh, Ketua Panitia. Bapak Kasun Dusun Tempel Daleman sing dipangarasani dening Bapak Solekan. Ngono. Uga terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh panitia yang sudah ikut andil terselenggaranya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Sing dipandegani uga kelawan Bapak Kasun, dipandegani kelawan ketua panitia ya kuwi Bapak Solekan. Bapak Solekan nggih. Uga ngaturake panuwun, Nak. Ngono. Karo ketua pelaksana. Oh ngono. Ya. Ketua pelaksanane kancane awake dhewe ya kuwi Kang Mas Roni. Oh, Kang Mas Roni. Ya ngestokke dawuh. Awake dhewe rene nggur nggawa wayang gamelan pengerawit sinden. Panggung terop Kang Sartoson Buang wis dicepake karo Kang Mas awake dhewe Mas Roni. Ngaturke panuwun. Iki wis menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya, no. Kira-kira nek ora kleru awake dhewe sowan ning Tempel Daleman kene wis rambah kaping pira? Nek ora kleru nek ku ngitung wis ping 4 iki, no. Oh, wis ping 4. Wis ping 4 tanpa pedhot. Fa insyaallah nek ora kleru anggonku ngitung ping 4. Oh, ping 4. Parandene warga masyarakat Tempel Daleman ora ana bosen-bosene, ora ana jeleh-jelehe karo awake dhewe Sanggar Seni Astabrata ya, Mak. Nadyan to wis marambah makaping-kaping awake dhewe sowan rene ping 4 iki. Ning tidak mengurangi semangate. Oh, ngono. Ketitik wiwit sore antusias Kang Sarta apresiasine para warga masyarakat kang lenggah ana ing Tempel Daleman patut diacungi jempol 2. Oh ngono. Iya.
para bakul sing mengais rejeki uga melu kecipratan rejeki. Melu kecipratan rejeki bakule akeh, bakule ya pirang-pirang melu seneng, melu bungah, melu bombong. Ngono ping papat nyang tempel daleman. Ngono dadi alasane awake dhewe kok disowan kirene ping papat tegese alasane angka 1 ya kuwi saking tresnane warga masyarakat tempel daleman karo awake dhewe sak kanca. Alasan nomor 1 awake dhewe ping papat mrene tanpa pedhot. Angka loro aku nek karo Mas Roni kuwi wis kenal, wong liya manjing dadi sedulur. Ngono. Dadi perkara rega kuwi wis iso diatur. Dadi angka 1 alasane mergo saking tresnane warga masyarakat tempel daleman. Angka loro aku nek wis karo Mas Roni kuwi wis wong liya manjing dadi sedulur. Ngono. Alasan angka 3 awake dhewe sowan rene iso ping 4 iki mergo nyat kene golek sing murah no. Oh iya. Ya. Lah ya mula sing dijokne Roni Gareng kuwi ya. Roni Gareng yang omahe dhewe. Ben taun mesti nangis. Ya. Nangis kok rutin tiap tahun lho ya. Lah ya ora apa-apa wong ternyatane seni kuwi nek dituku larang ning nek dijaluk murah. Lah iya mak ya ngestokke dawuh. Dadi ki awake dhewe wis ora nggawa apa-apa panggung terop sak lightinge wis dicepakke. Lah iya alhamdulillah ya. Iso sowan mrene neh nglumpukke balung pisah karo warga masyarakat ana ing alaladan tempel daleman ya mak. Iki ya kanca-kanca ora leren wiwit tanggal 19. Ya 19 wingi nek ora kleru awake dhewe main ning laladan Bojonegoro. Bojonegoro. Terus wingi nyang Macanan ya luar biasa. Terus bengi iki ya penontone ya luwih luar biasa. Ngono mak. Alhamdulillah. Kudu tetep semangat. Jadwal wulan Juni awake dhewe jadwal wulan Juni sing ning Nganjuk ya kari bengi iki. Jadwal bulan Juni sing ana wilayah Kabupaten Nganjuk kari bengi iki. Lah bar ki nyang ndi? Lho, nek masyarakat tempel daleman po masyarakat Nganjuk pengen nyusul ora apa-apa tanggal 26 aku karo Astabrata ya wayangan. Ngono. Nek pengen nyusul monggo nyusul ora apa-apa. Kuwi malah bertabur bintang tamu akeh no. Tanggal 26 neng ndi? Nyang Tegal Drima Banyuwangi. Ya. Nonton wayang kok minggat kuwi jane kok. Mbok kon rono. Lho mbok menawa? Iya. Pas nganggur ya. Iya mak iya ngestokke dawuh. Sesuk leren. Kudu semangat awake dhewe, semangat. Wong nampa kapercayan kuwi abot sanggane, mula kudu yen wis kadung nampa kapercayan utawa netepi tembung saguh kudu digunakake kanthi bener becik. Sing saapik-apike. Iya. Ya wis ya nak awake dhewe ning kene ya wis ngrumangsani mrica kecut paribasane sauni-unine. Anggone 4 tahun kok paring lelipur ana warga masyarakat tempel daleman kok ana klera-klerune awake dhewe nyuwun diagung pangapura. Ngono. Mergo awake dhewe iki ya niate ora ana liya. Siji golek dulur, sakliyane golek rejeki. Angka loro niate ya paring lelipur. Dadi awake dhewe sak kanca sangger seni Astabrata kuwi ngrumangsani seniman isih junior. Ngono. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwiyane. Ngono. Isih perlu belajar akeh. Nanging yen wis warga masyarakat tempel daleman tresnani awake dhewe lahir tumusing batin, mila kula ngaturaken panuwun dumateng warga masyarakat tempel daleman mriki. Iya. Yen ana klera-kleru nyuwun pangapura. Berkarya sak mampune, sak gaduking nalar, sak kadaring lampah. Didasari ya kuwi kanthi wewaton asor tan hanggunggung diri, ngalah ora ngalap menang, kebak rasa pangapura. Iya mak iya ngestokake dawuh. Sing baku, sing luwih
baku kang sing luwih wigati awake dhewe sowan ana tempel daleman kene nderek memuji ya nok memuja lan memuji ndongake ora iso matur akeh bisane mung ndongake iya muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kang digelar dening para warga masyarakat ana ing laladan dusun tempel lan dusun daleman dusun tempel lan daleman dadya dusun kang badatun toyebatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kertotata turaharja murah sandang lawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam amin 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 Allahumma amin Allahumma amin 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 ya rabbal alamin sing dipuji pancen kaya mangkono Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammadin Adada billahi salatan Daimatan bidamati mulkilahi Lomba hati kuli mosa warnate Kabeh pisan mojo Quran semanate Kabeh
sowan komplit kanca-kanca kang kagabung dening paguyuban Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip 2 Gandung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk ya kanca-kanca pengerawit komplit kanca-kanca mbak-mbak adik-adik Waranggono utawa Swaramati komplit no ya dijumbuhke karo semangate para warga masyarakat ana ing laladan tempel daleman ngono ya Mak ya apa meneh iki uga di live streaming di live streaming di live streaming lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media ya dimonitor wong sak donya kabeh iso mirsani ya kuwi anggone para warga masyarakat tempel daleman ngenekake adicara bersih dusun utawa sedekah bumi pancen kapara nyata no ya ya ngetokake dawuh menyelam sambil minum air iki ana layang kang tumibeng pangkon diwaca alon-alon Assalamualaikum Mas Dalang kula saking Pak Sabin nyuwun gending nuwun inggih menika podang kuning ngrajakan Banyuwangi kalian Sriuning ngono ngono ana meneh iki mau permintaan lumantar WhatsApp ya kuwi kanca-kanca FMA FMA penggemare kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata ya kuwi fan militan Astabrata utawa FMA ya sing uga ikut memonitor pagelaran wayang pada malam hari ini requeste imbangono katresnanku ngono ya dikendoni dhisik sadurunge iki uga ana Mbak Yuku utawa ibuku Mbak Lucy Brahman kang mijil saka Ponorogo nanging luwih dhisik sak tembang kanggo ngendoni swasana ngono ya Mak luwih dhisik diaturke sing alanggam-langgaman ya kuwi imbangono katresnanku ngono ya karya Ki Sri Susilo Tengkleng kang mijil saka Boyolali no ya ya dipinangkani dibawani luwih dhisik bawane Mardika ya maka Mas Heru Linantang kula aturi nyarirani bawanipun mengko sing nyarirani langgame karben ya kuwi Dik Yovika Listiarisma kang mijil saka Kota Ngawiramah ya ngestokke dawuh maka Mas Heru gremet-gremet maton slamet sareh-sareh waton pikoleh monggo Mas kangen kutan po upama mung sliramu kang dadi talange ngati tembang menika nggih kula kintunaken untuk seluruh panitia sing dipangarsani karo Pak Kasun dadi jampi saya tombo kesel lan uga sing memonitor lumantar channel YouTube nggo kanca lek-lekan no lajeng Mas wis suwe anggonku nunggu nanging tansah ngleledha ngelingana rikala dina kapungkur sliramu nate janji Andika ya terus tresna lahir terusing batin Mbak Yovika jumeneng Mbak
dalu selamat malam Cahayu. Oke, selamat malam Mas Dalang. 3 hari berturut-turut pentas ora capek to Wong Ayu? Alhamdulillah, mboten niki kita saya semangat. Semangat luar biasa nggih. Luar biasa. Niki wonten permintaan saking kanca-kanca lan sedulur-sedulur FM Ando. Nggih. Fan militan Astabrata yang memonitor di live streaming Astabrata media. Tembange imbang ana Katresnanku. Ayo. Karya Ki Sri Susilo Tengkleng. Tengkleng. Tengkleng ayam. Yo langsung buka celuk wae wong ayu. Coba kaya ngapa? Saben dina wong ngalamun jroning sepi samut lamun tansah katulu kewayangan muduh kang mas dasar sinden ayu gede dhuwur manis lencir kuning suarane ya apik suarane becik mendah bejane besok sing dadi bojone lah ya amin ya Allah iya panjenengan niku to Mas kok aku lho nek ngelem kula ngoten niku ampun sanget-sanget lho yo ngelem mengapresiasi ora apa-apa mari mengke irung kula mekrok Mas ora apa-apa. Jenengan niku nggih luar biasa lho Mas. Luar biasane piye, Nduk? Janjanipun kula niku diam-diam juga mengidolakan panjenengan lho Mas. Kok iso ngidolakne aku? Apane yang diidolakan itu apanya, Bu? Lah nggih to, dalang muda. Piyantune niku ganteng. Terus manis. Terus dhuwur. Wayangane niku nggih sae, wasis, besus, sacet buat beras-beras. Niku. Terus kula niku nggih Mas. Napa? Janjanipun mengamati. Personalitine Mas Akbar iku jenenge nggih good people. Wah. Good people aja nganggo bahasa sing angel-angel. Maksudnya baik ngono lho Mas. Lucy Brahman wong Ponorogo ndaro lho. Good people ya apa ngono lho. Maksudnya orang baik. Orang baik, berkepribadian baik, kalem, sopan, alim, soleh, ngoten niku Mas. Kok iso pujian sak donya mbok kelumpukne ning aku. Aku ngelem sampeyan jare sampeyan ngomong irunge mekrok. Sampeyan ngelem aku engko jariku lho sing mekrok aku. Lah kula timbang kula empet lho Mas. Nek mumpun ndur panggung tak brolne sisan to. Nggih, yo luwih ngono no. Mergo arep ngomong apa, arep saran apa, kritik apa utawa memuji apa ki luwung ning panggung. Mergo aku ngurmangsani nek karo sampeyan utawa sinden-sinden Astabrata lainnya ki ora tau petuke yo nggir ning panggung. Instruksi Pak Dalang. Buatel aku ra nyaur ya. Dan saya ki rong dipadake wis omong iki lho. Aku ora betah kok. Ora betah ngapa? Lah aku iri no. Lah napa? Aku ki lek ngeroh wong dalang ganteng karo sinden ayu ki gemes. Aku nejan panitia kok ya ngerti aku ngono. Golek bintang tamu kok ya Lucy Brahman. Heeh, penyebabe napa? Nyepaki mbah timbah nombah ro ning mburi santri duet karo aku. Lah aku ngerti jenengan jejer wong loro masalah. Aku wis ora betah. Nduk tak omongi. Pak Dalang ki adekane kan kur debok ya. Ganteng kaya ngapa, pinter kaya ngapa, duwite akeh kaya ngapa, ora wani lek rambut cedhaki. Gandrungen. Ngono lho. Saiki ra masalah wong wedok iki sing agresif. Ngono los dol iki nang dhuwur panggung Mas Akbar milih. Taran-taran penonton sik, Mbak Yovika ngomong jejeri kula pareng mboten, Bu? Lah, pareng anu atiku sing ser-seran. Totalitas kerja ngerti ya. Lek nang dhuwur panggung Mas Akbar milih umum. Iya. Saya tahu aku nek diarani milih umum aku medun panggung dirayah ibu-ibu. Pas ning dhuwur panggung. Oh dhuwur ya. Umum. Iya. Agak nyedek ta. Berarti kula nyedaki dalange niki. Lah ya oleh nolos nyapa. Langgame terusno karo lu duduk sini. Jenengan los mboten? Los. Dajal tak matne suaramu kaya ngapa? Jare irungmu mekrok-mekroke kaya ngapa? Iya.
Nun sewu lho, Mas. Ayo ora apa-apa. Bocah le rati ngonokne kok ora wani-wani. Kula niku Ngono. kula niku isinan, Bu. Mane kula niku nggih cahe izin ngoten lho, izin Nggih, ngoten. sing wedok izinan kula nggih izinan. Lah terus dadine kapan lek kabeh isin-isinan? Ayo, jajal terusno. Tok-tok maneh niki jare dadi kalau di atas panggung itu tidak apa-apa. Mitra kerja. Piye? Radi mriki lho, Mas. Kok adoh-adoh meni napa? Ya ngono kuwi lho. Lah ngono lho. Atine wong lanang di sing ra gogloh, Mbok, radi mriki lho. Ngono aku wis bayangne lho, Mbak Lucy. Piye? Bayangne nek wis duwe bojo ngono lho. Oh turune singkur-singkuran radi mriki to Mas ngono bae. Rasane wong lanang ora yo ner ngono kuwi. Apane sing ner-ner? Atine. Yo Vika, Dalem. sandingen to. Kula rada jejer ngono ge. Omongono HP-ne kon dekekne lek ning dhuwur panggung ge. Mas HP-ne diseler riye. Lah urung-urung kok sinyale metu wisan. Lah siap bluetooth. Oh iya. Nembang kok tak matne, aku sebagai jurinya. Ya. Mongko tangan ya. Yo, jajal. Napa jenengan sih nembang? Oh, ndak usah kamu aja. Sinden ditekane kene nggur nembang. Sampean aja kamu aja. Mongko Kang Mas katresnanku. Maju. Maju maju. Apa ya kaya ngono to diajeng ngono lho. Dalah kok diewer-ewer. Prasetyaku tak korbanake. Sekali lagi Mas Arya. Ning kene wae. Ning kene aja pindah. Penak bae, Mbak. Iki lho nyawang gambar awake dhewe ning layar iki lho, Nok. Nggih. Mas Akbar. Dalem wong ayu. Kula niku jan tresno sangat kalian panjenengan lho, Mas. Padha ya iki. Ayo. Namung kumantil ing padaming netra. Iki lho Mbak Lucy iki lho. Kaya ngene lho. Lah piye lho kaya ngene iki lho. Apa ngene iki apa? Lah iki wis. Kok janggute kene to? Misake katresnan jati amung mangkono piye katresnanmu piye Aku mbok kongkon Mbak Bau. Aku mbok kon jawil janggute to. Rata jawil-jawil to. Lah kok kono sing janggut, ana sing jawil sik kono to. Aku yo ngono. Umpama aku dadi yo Vika, dhe bojo meneng ndak tak geret sing aku. kula nggih anu kesupen ora ndang tak juabut sisan juanggote. Ngono anakna. Salahe wong lanang kok klemar-klemar. Lah nggih yo, wong ingah-ingih lho. Ke anjing. Jangan dong. Terusna. Yo siji lolak-lolok karo ingah-ingih. Ayo. Teko di Mas. Tekan lolak-lolok. Yo, ayo. Mongko Kang Mas katresnanku bebangsani tan desa Sunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan raga.
Bagaimana Ibu Juri? Good, luar biasa. Menjadi sindanya Mas Akbar sing ganteng iki kudu kuat mental kaya pean ki. Kuat ndablek. Dadi nduk ya Vika tak omongi. Mas Akbar kuwi mbok jawe lora kowe ki ya panggah diujat. Mumpung ning kono ya jare aku sedang remeten tangan. Wis ngono. Kula niku ning ngrempet-ngrempet sing suwe-suwe malah sing keringetan kula. Iki lho kat mau tanganku wis ngempet keringet, pales. Ora apa-apa mumpung ning dhuwur panggung nyapolos. Lah mbok sinden papat iki lho kung kroyok Akbar ora apa-apa. Lah kula niku dasare niku nek jejer kalih tiyang kakongan dereng mboten nate. Sing tok aku didemek janggutku kok jareku telesi nyapa ya kok. Nyapa ta Bar? Kok kekutan aku ah. Kekutan aku ah. Kekuatan aku apa ngompol? Ngopo lho Mas? Ora, Nduk. Sampeyan mau gak pengen pesan no? Ora. Bangsane. Makasih ya, Nduk. Nggih. Aja kapok. Apa nih? Yo nek Lembang Mas Teh. Ya. Luar biasa. Mah. Ngono iki lho. Modal kok diewer-ewer kon rono lagi bengi iki. Lah ya. Luar biasa. Sudah katur permintaan dari FMA Imbang Ngono Katresnanku. Ayo. Saiki yo sing dianti-anti Mbak Lucy. Ayo jumeneng Mbak Yu. Jumeneng coba kayak apa? Disepoti, Cok. Hey. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu di Mas Akbar Lan wah salah. Jenenge kok angel. Ayo, Syahalam. Kiai Kang Bagus dalang kondang kebanggaan bumi Jawa Timur khususnya Kiai Nganjuk. Amin. Saya ikut bangga dan selalu berdoa semoga Jawa Timur selalu melahirkan dalang-dalang muda yang hebat seperti Mas Akbar. Tepuk tangan. Amin ya rabbal alamin. Mulai tahun ini sampai ngatos sakniki penonton Nganjuk is the best nomor 1 se-Jawa Timur. Amin. Lek mirsani wayang selalu kathah sangat penonton. Terus piyai juga pecinta budaya terutama seneng nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan. Leres Mbak Lucy. Contohnya setiap hari selalu ada wayang di Kabupaten Nganjuk. Nggih. Dicaosi lakon ya purun. Guyonan nggih purun. Lagu-lagu napa maneh. Nggih, luar Ngeten lho, biasa. panjenengan lahir di kota Kabupaten Nganjuk lah nggih bangga. Nggih bangga. Leres. Kula luwih bangga melih dalu niki. Kok bangga? Pripun? Sak drimo pirang RT ya kene? 4 RT napa 6 RT? Cuma 6 RT lho iki. Sak dukuh lho iki. Wayangan ben taun sampai ping 12. Ping 4, Mbak. Anu, ya maksudnya jenengan sing ping 4 jare lek muni ping 12 Oh ya. Ngomonge Pak Jumadi. Nggih, nek kula ping 4 nggih. Panjenengan ping 4 alhamdulillah aku pisan iki sekan. Oh ya. Lah ngono ya padha-padha awakmu mau. Kok ngaten? Sik pisane ditangisi Pak Roni. Kemang ngomongin bentau nok nangis. Padha aku ya ngono. Ada lagi ke solar munda lho Kak. Aku ya ngono. Pokoke tulung. Ngerti lek Lucy Brahman rupane judes kaya iblis. Tapi lek babakan duit ora mentalan. Apa maneh nek kur 6 RT 4 RT luar biasa kok wis iso wayangan sak dusun kaya ngene iki hebat. Mongko ngundang Mas Akbar gak titik ragate ya to. Nggih. Nah aku bengi ya njaluk engko tak kancani mek sore tok le. Yo, ya. Alhamdulillah. Terus yang bikin bangga lagi, sing rawuh niku ditunggoni Bapak Lurah-lurah kuatah sak kecamatan pun niki Berbek. Terus Bapak Camat katanya rawuh nggih Bapak? Nggih. Alhamdulillah. Bapak Kapolsek nggih rawuh ketemu. Rawuh. Masya Allah luar biasa. Pak Lurah ingkang pundi? Pundi Pak Lurah? Masalah sing rasukane abret niku masalah benjing kelurahan jeng napa Pak wayangane Pak?
Sehat nggih Pak Lurah, semangat selalu. Mas Akbar. Kados pundi? Jenengan ki kok dalang ora tau leren. Nggih, maksudnya pripun maksudnya? Dalang saben bengi ki tanggapan duitmu ya arep mbok nggih apa? Lho, Gek terus tak tekoni saiki. piye-piye? Wong urip ki sing digoleki apa? Lho, wong urip niku sing digoleki atine ayem. Atine tentrem, Salah, karir, salah. bojo wis. Kowe nyambut gawe koyo ngono ki lho mbok goleki apa yo an? Ya ben sukses. Eleh salah. Yo ben iso bangun omah dhewe. Eleh kadoan. Lho, kok iso kadoan ya? Wong urip ki sing digoleki kuwi bolongan. Ora percaya teko Pak Lurah Mbah Mboten Pak Camat sing rawuh kae. Sik to, apa ki meng peh aku terus karo Yovika terus wong urip digoleki apa kok malah bolongan? Ora mek kuwi tok, sampean contone. Contone? Sugih delok tengkas duwe omah, ya Heeh. ta, duwe omah dhewe. Tuku omah dhewe. Tuku omah dhewe lek ora nek bolongane metumu kok ndi? Kok iso mbrobos saka dhuwur? Hah? Heeh. Duwe motor apik, mobil apik. Tumpakmu mobil mewah buntet renek mau lawange arep nyopir kok ndi kowe? Numpak ning dhuwur tuabrak gase. Ambak gur sak bolongan ya penting ya Mbak Lucy. Ambak sak bolongan iki ya penting, Mas. Terus upamane bojo ayu. Lho bojo buntet to, ora nek bolongane lah bingung kowe. Nek mung goleki piye? Ayu-ayune kayak Yovika kayak ngono kuwi. Ah, ya pikate buntet kek ruwet ora duwe rai. Yo ora duwe muka ngono kok. Lho, iya tau lah wong ayu-ayu lek gak duwe bolongan ya apa ya Pak ya? Nggih, betul. Heeh, leres. Ya Tegese ya. tegese pripun? Ora nek lawange ya bingung. Bingung. Nah, ngono lho wong urip iki sing digoleki ngono kuwi mau. Kok ado-ado. Apa lek mung ngarani? Apa? Apa lek mung ngarani mau? Sing ndi? Urip iki digoleki apa? Karir. Aduh, men ya wis ku mau golekna bolongan. Goleki bolongan. Iya. Tak ambak gur sak bolongan ya penting ya, Mbak. Penting lho. Upamane ya, Mbak, Lah, upamane. Bolongan lambean ki mangan. Oh, iya, lho. irung. Terus ku nggih mendengarkan kuping. lho. Meripat. Lho golek pilek lho ndeler ngono kae metu ngendi ya metu bolongan. Arep nguyuh. Lah, kowe ora ndek bolongan ngono amu ning ndi? Ayo. Kok sarep ngater teko kene. Kok cangkem ya elek ya? Elek. Mosok cangkem kok pesing. Iya. Yo. Ngono lho, iki yo sajake enek manten anyar barang kowe gak pengen ngene. Oh iya, pesek sindenku wis payu siji. Aku dek ben nyerono, tak wae kejutan wis. Pokoke lek aku longgar mbok sapa dadi manten aku teko. Anggota Astabrata siapapun yang anu mesti teko. Lah aku kan selalu cinta sama kamu seperti anakku sendiri. Karo papamu aku ya wis plek, karo mamahmu ya plek. Amin. Ngono lho Le. Piye to kowe? Kowe gak pengen ngene iki terus kapan lek nututi? Sik. Heru bareng kuwi ra isin kowe. Heru. Sik to, Mbak, aku itu perlu memperbanyak ilmu untuk besok menjadi bekal rumah tangga. Kowe takon Sing tak buayangne akeh, Mbak. apa-apa? Upamane. Sing kok wedeni apa? Sok rabi. Lek rumah tangga toh. Rabi. Secara ekonomi mesti kamu sudah mapan. Sing kok wedeni apa? Ekonomi wis anu lah, umamane anu iso digoleki bareng-bareng. Bareng-bareng, iya. Upamane terus sok bojoku, aku duwe bojo. Sing aja muni bareng-bareng Cek. Piye? Wong lanang saiki kudu duwe modal sik, Le. Lho lah iya no. Iya, kudu duwe modal sik baru golek bareng-bareng. Iya, terus bareng. Terus umamane ya, Mbak. Iya. Wis rabi tenan. Iya. Dres untuk 2 tahun, 3 Iya. tahun, 4 tahun, 5 tahun. Pamane aku duwe pengen kuwi duwe anak jane akeh, Mbak. Aku pengen anakku 12 sok. Wah, salah lah. Iya, Le. Bener. 12 kuwi lek iso ndalang kabeh kuwi ndang tambah dadi miliuner. Iya, terus. Dadi mau duwe anak 12. Iya. Kuwi mau tanggapan luar pulau, tanggapan adoh ki ora usah Enak. ngejak Astabrata wis anake Oh, kabeh iya. jan. Iya, betul. Family 100. Keluarga family 100 ya. terus upamane ngene, Iya, Mbak. piye? Upamane duwe buayangan duwe anak 12. Iya. Dulalak naudzubillahi min dzalik, naudzubillahi min dzalik. Kok terus dilalae ora duwe anak. Oh, naudzubillah min dzalik. Heeh, naudzubillah duwe ora duwe anak. Ngono ya apa aku kudu rabineh apa piye, Mbak? Alah aja Le. Lho, Sik, nih. rabineh gak oleh. Anu aja kekean bojo dalang. Anu ngenes ndang mate. Gampang kuwi rasa bingung aku ndek resepe ke. Resepe pripun? Ala wong randang nek ora ndang kagungan putra to? Heeh. Anu pengen ndang meteng to gampang no? Apa kuwi? Diurut. Oh, pijet. Ora diurut. Urut iki pripun? Ya tegese pamo ngene iki RT-ne RT 1 teko 15 urutno kabeh lak bojomu ndang meteng. Dino iki RT 1 dina loro RT iki no?
Saya tau wijane bojo apa sego berkat tok. Diurut ini Mas. Alhamdulillah Mas. Sabar lah piye? Lah kowe mate kok ngono to RT 1 tok RT 5 diurutne lakune bojomu kali ngene. Ora sawedi le. Wong bebrayan itu wis nemu rezeki dhewe-dhewe dan doa yang terbaik semoga disegerakan. Amin. So, ini so idungane pesek sing lagi rabi wi. Muga-muga ndang meteng. Wis iya ndang los ngono. Langsung wis ora sasuwe-suwe. Wis lasah ngono kuwi kaya dicontoni Mbak Lucy kan iso to. Nek sing lanang ki pasif sing wedok kudu agresif. Ya ngono lho. Sedangger mendino tanto Mas ngono ya. Ngono. Kaya aku lho, setahun manak loro. Aku ijan mbok ijo sandale meteng tek. Gumun aku ya an. Ono ane apa ning sikil kok. Ngapunten niki terima kasih saya ucapkan kepada warga masyarakat Dukuh Tempel Daleman Desa Patran Rejo luar biasa. Semoga sedaya atas jerih panjenengan sedaya dipun paringi ganjaran saking Gusti Allah. Amin. Piyai Dusuh Tempel tansah diparingi ketentreman, kesehatan, panjang yuswa sedayanipun. Nggih, amin. Nah, amine sing banter Bapak Ibu. Sing ora amin berarti ora tarian. Mugi sing rawuh dalu niki diparingi panjang yuswanipun. Amin. Wadah rezekinipun. Amin. Sehat panjang yuswa wis ngono. Amin. Ngaten Mbak Lucy. Nggih. Sampeyan iki badhe kula gandeng le. Wah, iki akeh sing ngantri ning mburi. Baik. Niki request penduduk mriki mumpung Pak Camat rawuh. Niki dipun utus berkahi teng jumeneng teng panggung sekedhak mawon kersane remen dukuh mriki. Oh ngaten. Request saking panitia ngoten. Oh ngaten nggih siap. Terus engko yo enek bapakmu munggah le. Siapa itu? Alah sapa ra Mbah Mat Kosim. Kosim ka aku arep munggah. Lucy kok ayune kaya Manohara. Iya jajal, aku dikira Manohara. So dipadakne Manohara. Pak Camat riyen niki berarti nggih. Monggo niki atas permintaan Bapak Panitia supados suatu kehormatan kepada beliau Bapak Camat nyuwun kapulih jumeneng wonten panggung. Nggih, monggo Pak Camat. Nggih. Piyayine kok gedhe dhuwur. Mbok mungkin lek nek piyai ganteng gedhe dhuwur, bojoku kudu tak ijone le. Disapa to Mbak. Nggih, wilujeng dalu Bapak salam hormat Pak Camat. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lucy. Masyaallah Ibu nderek. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Boten. Oh, Ibu pun kula SMS, Ibu lek sare anu kondur mawon. Rumangsaku. Terima kasih. Kang belakang Bapak Camat sinten menika? Menika Mbak Lurah, Patran Rejo. Masalah, ya ampun. Dangu mboten pinanggih dos pundi. Oh, lah nggih kula kesupen mrikane lek wayangan ra tau ditimbali. Engkang wingkang menika? Oh, Pak Kasun. Pak Kasun. Nggih, estu matur sembah nuwun Bapak Camat. Mbok menawi wonten sepatah dua patah kata kados pundi Pak Camat mirsani kados menika masyarakat antusiasnya luar biasa. Luar biasa, masyarakat Dukuh Tempel. Daleman. Desa Patran Rejo nggih. Saya tadi datangnya agak terlambat Mas Akbar. Mboten napa-napa. Ini sering kemberbek kayaknya Mas Akbar ini. Nggih, kala-kala, Pak. Kolo-kolo. Nggih. Nanti di Balong Rejo juga kan? Sudah atau belum? Dereng. Balong Rejo wis urung? Dereng ya? Dereng. Belum, nggih.
mudah-mudahan nanti ada informasi ke Balungrejo juga ini. Amin, nggih. Mudah-mudahan Agustus juga ditimbali di kecamatan ya Pak. Amin. Pakai gampil we todongi Pak Lurah mawon. Nggih. Pak Kades Balungrejo ada di sini kan. Oh Mbak Kades Balungrejo rawuh. Rawuh. Oh nggih. Ini Napa kompak diatur sih Kades-kadesnya. mriki? Napa diatur tindak mriki napa? Nggih, monggo mboten napa-napa. Lha niki lho, pun dadah-dadah lho lah. Niki kula namung menyampaikan amanah Monggo, Mbak Lurah. dari panitia Bapak. Nggih Mbah Lurah. Jian kok ya aku apal aku. Badhe paring dawuh riyen Bapak mungkin. Nggih, matur suwun sanget Mas Dalang Nggih, Akbar, nggih. Mbak Lucy, nggih. Kagem masyarakat Dukuh Tempel, saya mengapresiasi dengan penghargaan yang setinggi-tingginya. Dengan seperti ini berarti nguri-nguri budaya, Nggih leres. bersih dusun, nyadran, mugi-mugi kajatipun saged dikabulaken. Nggih. Amin. Masyarakat nggih lancar anggene nyambut damel diparingi kawilujengan keselamatan. Amin. Nggih. Lan gampang sedayane. Amin. Ngoten Mbak Lucy nggih. Pak Nggih, Camat. Menika bilih berkenan katuran berkahi satu dua lagu mawon duet kalih adik-adik napa kalih kula napa kalih Dek Yovika napa kalih genduk cantik-cantik monggo. Piye Mas Akbar gak kulino nyanyi? Ampun tolos niki nggih napa kalih duet kalih Mbak Lurah nggih saged. Napa Pak Kasun niku nggih? Pak Kasun, saged. Pak Pak Kasun. Kasun nggih saged. Pak Kasun. Pak Kasun niku duet mesti Mbak Lucy nek Pak Kasun. Heeh. Nggih, Pak Oh Kasun lho. ngeten. Nggih. Nggih nggih. Bapak napa pun maos mboten napa-napa maca mboten napa-napa. Maca nggih mboten napa-napa Pak Camat. Monggo Napa maos sing- mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Sing saged napa? Pun sagete napa ngaten mawon. Nggih, heeh. Monggo. Nggih napa niki lagune? Campur sari. Oh, Campur bisa. sari mboten napa-napa. Dangdut bisa campur Nggih. sari bisa los. Nggih. Mas tabratan iki sembarang lagu. Nggih. Hadroh, penting aja hadroh lho Pak. Hadroh wae pun sore mau. Anu Cobi. Napa? Niki lagu lho wawas tapi Napa? mendem kangen. Mendem Saged. kangen. Seeling ra cah? Wonten apa mboten? Genti tak garap, aku digarap kok. Heeh. Campur sari kene iki. Heeh. Nggih. Mendem Nggih. tangan. Mendem kangen. Oh, Oh, nggih nggih nggih. tulisan. Ya sik aku tak anu ya tak mbocok krepekan mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Saking lawas sing wis rada lali kok kula. Nggih. Kula garap Pak Kapolsek ganti, kula niki digarap ya. Oh nggih, mboten napa-napa. Lek duit mboten lali, kula lek tulisan kok lali. Sampun? Mendem kangen. Kanca-kanca kok Lagu ki enggak yo mendem kangen le. Esuk mben Mas Akbar yo anu apa gaya lagu napa niku? mendem kawin. Pasti mendem pengen nikah ngono lho. Iya. Mendem kawin. Penyanyine sapa penyanyine kayak anu? Penyanyine Yovika. Lah. Sing nabuh aku. Nuwas aku. Heru piye Heru? Yo. Sampun? Sampun. Kanca-kanca Oke. musik monggo. Heeh. Hey. Yang sakerja wis marem atiku. Makasih. Maksudnya mike penak jenengan iki lho. Napa nih? Mike penak gone jenengan iki Oh, tak alah, bengoki sedaya sampean. pena. Loh, niki Bu Fitri to? Wah, Inggih, masyaallah. Ibu kula niku, Pak. nggih leres. Ibu dah, Nggih, Mas tepang Akbar. lho Mas Akbar. Dawa. Terima kasih Bapak Sambut, ya. Camat, sabar kersa berkahi, Nggih, kula sak amin, kanca amin, mugi amin. tansah sehat, diparingi kelancaran anggenipun selalu menjalankan tugas. Amin amin. Niki ya napa? Pak Matur Lurah, nuwun. matur sembah nuwun. Sampun, Nggih. nggih. Panggilan sampun nggih. Untuk Pak Matur Lurah suwun dan sanget. anu Pak Kasun kersane tinggal riyen. Oh, nggih. mengatakan, nggih. Nggih. Pak Camat bisa Pak duduk. Camat bisa pinara. Terima kasih Pak Camat, monggo. Masya Allah, dan anu dereng jenengan dereng. Radhi mriki to. Ayo Mbah. Mbah Lurah. Mbah Lurah anu Mbah Lurah sapa le asmane? Mbah Lurah. Lho mosok mboten mangertos. Lah ora tau ditimbali Lho ya. tanglet no. Mbah Lurah maring asma sinten? Nyapa? Maring asma sinten Bapak? Kula namine Sukijo.
diomongi Sukijo. Ngerti ya, wong tuwek dikejain aku. Ngerti dieling-eling wi Sukijo. Suki piyai becik. Ijo ya apa ya? Ki menika rejeki. Ijo ki selalu bejo. Joe bejo. Rezekine bejo. Selalu oleh rezeki terus bejo. Nggih to Pak Bejo? Nggih. Nek nyandang jakete pun kembaran kali kebaya jenengan lho. Oh iya, masalah kok sambirit ya iki mau. Sarimbit. Sarimbit tak sambirit. Heru meneng dari njaluk adik. Aku umpama bapakmu iki ngono anakku te piye le. Guyu. Aku nggih Bapak Mbah Lurah nyuwun sewu. Wau Ibu nderek napa mboten? Mboten. Oh mboten halah kleresan mboten napa-napa. Ibu mboten pirsa. Ibu pun sari teng griya. Oh nggih. Niki Mbah Lurah ngresakne napa? Kula ni badhe cekok panjenengan. Oh, wah tekok nyapa kok ndredeg aku tekok iki. Pediku nek tekone ini rondone kapan? Nggih, badhe takut napa Mbah Lurah? Namine Lucy. Nggih, empun merem to. Tekok wong ayune kaya ngene kok merem lek ngendika pripun kok kaya akbar loro iki. Paling tuwekanku nggih katen-katen sepuhku sok kaya ngono. Iya. Akarep tekok kanten niku. Iya. Mbak Kijo kanten niku nggih. Endi to dalah. Endi to bolongane. Kok karan Lucy Brahman niku menapa? Lah, karan Lucy Brahman niku merga tiyange nggih gedhe dawa. Sapi niku lak lemu gedhe, punuke neng mburi gedhe kandel. Lah kula lek niku kan sapi. Lah kula lek merga jenenge Brahman nek punuk kula keng mburi ta waune kula pindah teng ngarep. Lucy Brahman lus niku alus siki isi. Dadi orang yang selalu berisi. Makane awake lemu ra cilik-cilik. Terus ngaten Mbak Lucy. Nggih. Kula niteni Pak Lurah, Nggih. Pak Lurah nganu seniman niku nek mesti nganggo jeneng Nggih. kewan, mesti kondang. Iya, Lucy ilane. Brahman. Betul. Lucy Brahman. Deni percil. Yu kewan kondang. Dodo kodok. Heeh. Ranto gudel. Ranto gudel sok mben awakmu ya tambahno jeneng to, Lek? Akbar nyambik. Nggih. Pak Lurah pengen tambah jeneng napa mboten? Ora ngajar wong tuwek. Sukijo sapa kanten Pak Ben kondang. Nggih. Piyantone ayu kok karan Lucy Brahman. Nggih, menika napa niku jenenge asma ingkang nyaosi tenger Bapak Dalang sepuh wonten Ponorogo, Nduk. Kowe besok lek dadi sinden tak wenehi tambahan Lucy Brahman. Lah niku diresmikan malih saka almarhum Bapak Anom Surata, Nduk. Brahman iki tegese gak sapi gaene dibeleh dudu tak artekne Brahmana ben munggah kastane ben dhuwur misuwur asmamu lan gedhi rezekimu. Amin. Ngaten sing mangestoni Bapak Anom Surata sing damelke dalang sepuh Kiyatna Piyayi Ponorogo. Kados mekaten benjing napa wayangan Pak Lurah? Niki mumpung ngeten Mas Akbar nggih didhepe napa kula dhepe riye? Masa kalah karo Pak Kasun. Pak Kasun. Nggih, pun niki Mbah Lurah nyuwun lagu napa? Pun napa? Nek Pak Camat Dawa men kangen iki lagune kangen mawon. Oh, anu pitung bengi rasane aku kudu mateni. Nggih, kangen niku nggih. Jae pon. Ini kangen nih. Nggih, kangen. Iki pokoke kangen niku to. Heeh. Iki pokoke kangen terus temane bengi kangen. Ngene lho Akbar iki yo anu Pak apa le Pak Kasun ki yo pinter ya. Request ning pean ki jaluke bintang tamu niku yo Lucy Brahman. Kok ngaten? Nyapa ora kok sing ayu-ayu kae. Mbak Prigel, Mbak sapa kae Niken, Mbak sapa sing nom-nom kae. Yo wis nyepaki ngene-ngene iki. Mbok. Lah kok lek kabeh dicepaki ayu-ayune koyo Mbak Yovika. Mbak Yovika le sing seneng Mas Akbar, Mas Supri, Mas Santo kuwi lah. Wah, kaya pakmu iki sapa? Oh iya. Wis Lucy Brahman ngene iki. Ngaten nggih. Ora ketang pun kolot-kolot ngono. Yo iki ke anu gendak aku Pak Kosim santri serak nesu kok. Nggih. Nggih. Anu Pak Kason lah kok malah dikir to Pak Kason iki kok ya ditingguti. Jenengan nyuwun lagu napa? Mengke kula kalian panitia mawon. Oh, kali Pak Matosim nggih. Mengke dhewe sampean udel-udel. Wedine kok karo si Brahman mengke lek kula nyanyi dhewe jenengan undur-undur. Piye maksudnya karepe tak ulang-ulang napa piye? Oh berarti Pak Kasun nanti tinggal dulu Iya, terus iya. nunggu teman-teman panitia. Pun sakniki satu lagu nggih, bareng nggih. Nggih. Untuk Mbah Lurah nggih. Kangen nggih wau. Kangen ae
iki aku mas nyanyi berang-urang ya. Nggih, derek. Kakale Mbak Lucy mawon. Iya, terus rasa bawa nggih mergo Langsung niki mawon, nggih. Permintaane kuwata sangat Kathah, spesial Mbak nggih. Lurah. Heeh. Ditayupne napa dijaepongne? Sembarang lagi. Oh, tayup. Tayup mawon. Piyai nganjuk jan wis. Mungkin aku sewamer nek jaipong terus Mbah Lurah joget kan ya rasae lho. Nggih, Nggih. anu piyai sepuh kan Sepuh, alus kasepuhan. ya, Heeh, kasepuhan. Alus niki lagune nyuwun tayup ya, Dik. Iya. Kangen. Mangga? Mangga, kangen, heeh. Buka celok apa kono? Mangga, Nah. mangga Mas Tris. Ya. Monggo joget alus mawon Mbak Lurah. Nganjuk tempel Ponorogo tulung nganggo blitar Mase. Pitung sasi lawate konku ngenteni Muslamu Mau sliramu wong bagus kan hati-hati. Rina wangi mung tansah impi-impi. Jroning ati kangenku setengah mati. Jalan kula ya Mas Jaman semono lahir batin tresnaku kangen ngene-ngene rasane rindu wong kangen gawe tak alah masa kangen wong Mangga. Pitung sasi lawate nggonku ngenteni mung siramu wong ayu sing dadi ati rina wengi mung tansah lain mimpi kangen ati terus aku setengah mati senang kula Kangen
Asik. Apa-apa tambane nulis suwung kangen Luar biasa, matur sembah nuwun Bapak Lurah. Mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Matur nuwun nggih Bapak Lurah, monggo lenggah. Sampun bersih desa napa dereng? Sampun bersih desa napa dereng kelurahan? Oh, mengke tanggal 7 Juli alhamdulillah. Kowe ditimbali? Mboten, selamatan tok ketok. Matur nuwun Bapak Lurah. Oh, tayupan. Nggih, ora apa-apa kaya kok. Oh, alah mboten kula sinden wayang. Untuk saged nayup ngeten wae. Alah tenapa kok repot-repote Mbak Lurah masalah. Tenapa kok ngeten-ngeten? Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Dalem? Oh, kok repot mboten apa-apa. Ini dudu sajake napa kelet lho. Lah sajake gandeng dudu. Lah nggih. Mbak Lurah lho ngono ku lho, ya masalah. Lah iya nggale. Tadi majeng mawon Pak Kasun. Pak Kasun iso ndruwedhek pisan. Arep masa Pak Kasun kok wedi karo si Brahman. Bose tenapa? Wong nggih mboten napa niki bendara saged diparingi bose nggih saged. Untung nggih. Sami mawon. Niki kula lantaran mriki nggih saged mboten napa-napa kangge cunduk laris salah matur nuwun Mbah Lurah. Repot-repot masalah. Yo luares laris niki diaturne Pak Dalang. Oh nggih masalah bar laris tunggale ndi yo rene iki masalah matur nuwun. Ke dhuwit bar di-share-share-ne Mbak Lucy iki mesti genah aku ndang entuk judo iki. Lek ben ora ndang ilang colong tunggul meneng nggih. Matur nuwun. Atos-atos nggih Lucy Brahman demo tepet Lucy Brahman ini wayangan sindene kudu Lucy Brahman. Monggo niki lewat pundi niki? Mriki kok papakne nas masalah. Nah, kok kuandel lek nyawer bener Mbah Lurah Mas. Atos-atos Mbah. Ya. Nggih. Pak Kasun kalau gilirannya artis kita malah barani Pak Kasun. Kowe arep mlayu ning endi, Sun? Pak Kasun wis ndredeg wetenge mules. pegangi mic. Kamu wis kondho aku. Nggih. Tak nyeluk kanca panitia piye. Wis to, nyeluk niki lho kathah ngenten Pak Roni, Mbah Mat Kosim pun siap. Bareng-bareng ya. Nyanyi Padahal bareng. anu napa? Mau pelaksana kegiatan sinten? Pelaksana Pak Roni. Nggih, Pak niku Roni. jenengan Timbali? Timbali. Siap. Oh, mergo rada angel-angel, rada angel-angel. Kalian Pak niki kan napa? Panitia kan dari kelembagaan. Oh iya, siap. Kalih Pak RT Jamin, kalih Pak RT Matosim. Oh nggih. Nggih. Monggo Pak Roni dan Pak RT. Pak RT Janim. Pak RT Jamin. Kali Pak Matosim Nggih. minggah sareng-sareng teng panggung mriki nyanyi bersama-sama. Ayo, monggo duduk. Pak Roni. Pak Roni sama Mbah Mat Kosim. Pak Jamin bertiga. Mbah ngadeg kok, Mbah. Saya nyepot sadar iki lho, Lek.
Besok lek tuwa iki panggung ora warung. Teko. Mbak Lucy, ngene iki Mbah Matusing minggu jam 1 wis ning pasar neh lho, dodol neh. Oh, iki jam 1 wis ning pasar neh dodol. Mas Dalang. Niki pundi pelaksana? Oh, Iki lho kok dereng Pak Roni ini pundi? Nironi. Ya ndi? Metuane Roni. Ora gelem rene tak barne wayangane ni. Ora gelem ngono, arep ngejob aku nangis. Lah iki lho. Tondang to tulung anak. Ora gelem munggah nyawer to tak. Wawah doa ya Allah. Kon ngambung wong sak RT. Allah. Niki garwane ya perias. Wah, estu. Wow. Bendina tanggapane akeh. Mau garwane nak melok hadroh Pak Roni. Oh, Garwane iya. Pak Roni melok hadroh sore. Mau terus? ngomong, wis tak sawer bojoku. Nek ora sawer kuwi kewajiban nafkah kok. Ya sampeyan kudu ndur panggung. Monggo niki wonten pamburtan apa Bapak panitia sedaya? Apa? Niki sendok-sendok jumeneng nggih? Ya, no. Rencangi nggih sedaya cah ayu-ayu iman-iman kaya ngono. Seto piye? Tak bisiri kan. Nggih. Sampeyan aja anu lho. Ora oleh ngrungokne aku. Ya wis. Kula kalih Pak Roni niki mungkin sampean enten keluarga sekandung napa mboten yang tamat ing jajah. Anu jenengan kalih niki ta? Keluarga sekandung. Anu tunggal ibu sisik bapak. Nggih apa mboten? Neng cuman jenengan kakak gisine. Teko Pak Roni. Teko Pak Roni pas mboke susune entek. Nggih to? Kakak adik to? Ayo. Kakak adik iki. Niki kakake niki adike, mesti adine menangan lek ngombe nyuwedot mboke trot. Adike sing pundi? Niku kakangane niki. Heeh. Nggih to? Nggih. Bener to? Wale. Wale Pripun? Ning jenengan Sawan kok ngarepe adike. lho, sawan. Wah. Wis padha sing disawang ngapane to Roni? Aku pegel ditelepon tulung ana aku. Pegel. Juragan panggung lho, juragan panggung. Juragan panggung tenan lek ngenyang sampai aku ora kelambekan aku. Pinter lho ya njukuk panitia kok Pak Roni aku gumun. Niki kakake napa adike? Sinten Pak Roni? Monggo sampean piye? Wis padha jenengan Padha, kakake. sabaraan. Sabaraan. Heeh. Sabaraan. Oh ya iso dulur kandung sabaraan. Lah, Duh. iso no. Piye? Wong sakniki lair mbrojol metu kembar 5 enek kok. Seko ibuku nang karo ibu. Apa ki? Pak Roni, lagune karo kanca-kanca sing kompak apa? Engko kare ben kancane karo Ya siden-siden. tak klarifikasi. Apa? Tak klarifikasi ya Ah. toh. Kene. Nggih, Piye, napa, piye? napa? Ya napa? Piye, so? Duet bertiga. Saman piye to kok song. Ayo malah dulu. Madane nang dhuwur panggung. Beh, Terus sampean yang tengah kene lho. Lah, jalukane angel tambahi engko nek tambahi kon nang tengah. Peh. Piye? So tahun ngarep pengen temriki melih mboten. Pada. Ya pengen tapi ditambahi separuh harga. Iya, guyu. Nggih, ya napa? Nggih pengen. Saya pengen nggih. Nggih, pengen. Mungkin nyan sanjang kalih Mas Akbar. Ya napa? Nggih nyan sanjang. Nek Pripun? tasik pengen ngoten. sadar ngoten tok mawon pun. Oh ngeten, lek aku lo niku jenenge bintang tamu niku tidak boleh meminta, jadi saya itu harus request gitu. Mungkin kadang Mas sabar aku jangan Mbak Em mungkin selerane sanes kula kan pengen suasana lain kados ngaten. Nggih. Aja bisi-bisi to Pak didelok wong akeh lho. Monggo lagune napa? Ayo lagune apa? Oke, tak klarifikasi. Apa Iki Pak nek? Kaso. Klarifikasi ya to. Iki kakakku. Oh lah, oh kakak jenengan. Tunggal sogo. Tunggal bowo, soko, tunggal gowo. Siji weton. Oh iya berarti kok anu lek tunggal gowo niku prangge sak kandung. Sak kandung no. Gowoke siji, sogoke siji. Tapi nak mau ngawasi kok ira men. Kok gak padha ngono to? Lah, ya Padha ya bingung. Ya maksudnya kan jenengan lebih slim langsing, bapaknya niku mesti lek ngombe susu kathah niku. Cara sampean piye? Anu gisine kokean Sing ndi? kakake. Mboten Bu. Niki lahirnya 3 niki rendeng. Niki oh alah nggih, disempong banyu. Niki nyuwun request napa? Apa? Ayo kesepakatan berempat. Mboten mengke Pak RT biar Pak Tidak mengurangi Oke, rasa hormat. ya, Mbak. Di sini juga ada Bapak Lurah dari Kecamatan Berbek. Alhamdulillah ini satu penghormatan yang sangat luar biasa. Kita mengadakan wayang kulit Ki Dalang Akbar niki sudah 4 kali Yes. dan baru kali ini Alhamdulillah dari Porpincam juga rawuh dan Bapak Kepala Desa di Kecamatan Berbek Semua rawuh.
Niku suatu Jadi ini suatu kehormatan yang sangat luar biasa. Kami sebagai warga Dusun Tempel Daleman bangga dengan keadaan yang seperti ini. Acara seperti ini, semeriah ini berkat dukungan dari warga Tempel Daleman. Tepuk tangan buat warga Tempel Daleman. Dan juga tidak lupa kami juga mengapresiasi kepada teman-teman pemuda yang sangat luar biasa kinerjanya, sehingga alhamdulillah mereka juga berpartisipasi dalam pagelaran wayang malam hari ini. Luar biasa. Dan harapan kami adalah mudah-mudahan ke depan lebih baik, lebih meriah. Tidak lupa mudah-mudahan tambah berkah. Alhamdulillah. Ditambahi donatur. Ditambahin, muga-muga tambah nek donature. Iya. Masya Allah. Nggih. Niki request napa senduk-senduk Tadi juga gini Mbak Lucy. Apa neh? Gitu. Permintaan dari Pak Sabin dorong security, gitu. Wis tak waca mau. Wis dia waos. Wis tak waca nek Tapi gak digending nih. yo amang unggahne lurah semono kae. Alon-alon to. Yo. Niro nih. Terus Yo ini, terus. ini tadi juga ada permintaan dari teman-teman pemuda. Apa? Lagune apa meng? Podang kuning. Ora Mas. Nah, wis. Sidorondo. Oh, Sidorondo. Karo apa ya? Anu gadis Kalimantan. Sampean kok wis ro. Lah wis ngerti wong sing nyanyi mau ki anu bocah cilik ke mau kok yo nyuwun nyanyi sama Mbak Alfia. Kok tidukne karo sindene Mas Akbar ngono. Aku ora iso nyanyi sing nyanyi ben Pak Wo. Pak Wo, Pak Kasun. Nyawer ae ora usah nyanyi. Mesakne sindene Mas Akbar ayu-ayu kene. Wis to Mbak Lucy. Sampean wis tak paringi mosok dikurangno. Ora yo ora apa-apa wong jenengan bos gede sugih. Jatahe sing nang omah. Oh iya. Ayo Pak Kasun apa Pak Kasun? Pak Kasun apa lagune? Sidorondo Pak Wo jirine. Kapal. Gak apal. Anem, Mbak Lucy. Anu. Ikan di dalam kolam Oh, anu. Ikan di dalam kolam. Duangdut. Ikan dalam kolam. Akuarium to. Piye nek nggawa akuarium? Nek gak apal wis sampean sawet. Oke, siap. Perlu krepean kula betakne HP? Boleh, boleh. Oh, boleh. Ayo Dok Cahayu, gilirane sinten? Ayo sapa ikan di dalam kolam? Mbak Lucy. Betul udah ndamel krepean. Mbak Lucy. Sindian sampe mbane kamu sing dipilih Mbak sapa, Mang? Sapa? Sing pundi? Sing dipilih Mas Akbar, Mang. Mbak Yovika. Sing ndi wong? Oh, Aku pas gak roh ya, Mang. Alah, mosok tak silih kacamata nek ra roh. Aku pas nak guri. Kalau Mbak Yovika sing jumeneng. Mbak Yovika. Nggih, Mbak Sofika karo gendok sama niki. Ya. Bawa ya. Heeh, Pak Boy. Bawa ya. Ora usah nembang elek. Yo. Sing jumeneng Mbak Yovika kalian ndok sapa sandiki? Aul. Aulia. Lah sama nyopo? Yo karo aku. Oh iya. Monggo. Duan apa tambah jeneng niki? Boleh yang bisa. Coba ikan dalam kolam. Yo, duet karo Bu Lucy. Yo, dikancani kan niki piyayi 4 dadi 1. Ya. Lah sing kamu ngene apa Sidorondo? Sidorondo. Nggih, Sidorondo kus engko. Kok tanyanya ini, wis tanyanya ini. Pak Kosim Aku nyanyi. Ya, siap. Sem. Pak Kosim wis gak kalah iki. Pokoke semesen karo aku Mbak Lucy. Dik sepurane ya bae yo Dik galegol koyo ngene. Ben ra apa-apa Dek turu Dek wis. Ora to Nyanyi, Mbak. Ayo ikan dalam kolam. Ya. Yo, Mas Tris. Akuarium. Yo. Cek monggo jajal nadane Mas. Jajal nadane. Bila ingin melihat Keto Pak Wo. iki jajal lho. Oh jajal. Sik nadane Nadane aja wedok lanang. dhuwur. Lanang berarti nada lanang seberapa? Nada lanang iki monggo. Magadir. Bila ingin melihat ikan Ya. di dalam kolam, Asik. tenangkan dulu airnya, dimedingkan ganti. Digawane lagu omongi ora. Padinar nyawang Mbak Yovika. Bukason di Bukason. Ayo. Iki kadung nadane cowok. Cowok ora apa-apa. Cewek. Bila mata tertuju pada Asik. gadis pendiam Senengane dibisik. Sarang tak semang menggoda jarak janda
Linja. Masa lele. Apa ya sarale? Yo. Sapa? Aku to. Yo oke. Ganti Pak Lusi. Nyawer. Ganti sampean. Jangan. Sudah niki sudah rali. Wes rale ojo ke oke. Sudah rale. Yo. Musik. Oke. Asik joget Pak Roni. Astaga. Sudah. Jangan dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja biar duduk dengan tenang. Senyum dulu. Senyum dari jauh. Senyum tandanya hatinya mau. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya Sebeling kaca bila ingin menuju pada gadis pendiam. Masa menggoda terlincah. Jangan dulu. Janganlah diganggu. Dan saja biar duduk dengan tenang. Senyum dulu. Senyum dari jauh. Ada senyum Katanya hati kau. Oke, ya. Astaga. Sudah. Goyang Pak. Goyang Mbak Yovika. Rene ote. Aduh kenapa? Oke deh ote. Hakikat Di dalam kolam tenangkan dulu airnya sebening kaca. tak tertuju pada gadis pendiam. Menggoda Darah lincah. jangan dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja biar duduk dengan tenang. Senyum dulu. Senyum dari jauh. Kau bila senyum tandanya hatinya mau. Kau bila senyum tandanya hatinya mau. Satu lagi. Bon. Wes. Sampun. Sido rondo turu tono. Lah ya Sedorondo. Sido rondo cah. Heeh. Oh nyawere urunan. Wes tenang ya, Pak. Jaluke oke. Nyawere urunan. Semua ditanggung oleh ketua panitia. Iya. Ini munggah ini kan manut tuh Mas. Iya, Manut, tapi aja nangis lho ya nek nanggap. Mas Mbak Lucy. Nangis sama Mbak Lucy. tahun Kowe yo gak trimo. Dalam? Jadi akhirnya adike diceluk kon munggah. Tapi engko sing nyawer kon. Oh ya, oke siap bos. Campur sari. Ayo Mas. Sido rondo. Lho kok guyu, Mbak? Oh iki Mbak Kosen nyanyi. Bos. Joget Mbak Kosen. Nggih, matur nuwun Pak Kasun, Pak Matosim, nah Pak RT,
Hitung wong 6 wong 7 piye? Bawa teko. Piye mu wis kok ngisor wis tak tanggunge. Iya, Trio. Ite uwel-uwelan kaya ngono mah. Ayo Pak Kosim arep mundur-mundur nang ndi we? Aku kowe jatahmu lek mau mesen aku kaya mbuh iki. 4 mo 6. Delekno sandale Pak Kosim. Itu. Nek ngitung citek loro. Lah wong laku pesen iki aku jane arep duet karo Mbak Lucy. Oh iya, Nek duet. ngene kon ora sida duet. Ora apa-apa malah bareng-bareng malah kompak. Ora apa-apa, dicepaki sing ayu-ayu. Heeh. Piye? Bingung ora ora to? Ceblok niku lho 50.000 tak colong niku. Ah, moh. Ngamo. Kowe kalah dadi kadik apa dadi kalah-kalahan ya. Pun mriku, heeh. Oke, Mas. Walah, ngene ditung sik to ning ngisor ya. Anu, iki Mbak Kosim Malah delon tok kaya wong remi lho delon. Lah iya. Ngono ku to. Mbak Kosim piye sing tuwek? Laris. Jan. Masalah ya. Laris. Ponakane dhewe rada akeh. Matur nuwun ya Dek Kosim. Masalah muga-muga seger waras Dek Kosim. Makasih Bos Roni. Bos Roni matur mbah nuwun. Lho, aku ora jerene wis. Kuwi jatahe kuwi ya. Nggih, Mas Roni matur suwah nuwun. Lah nyapa lho kok repot-repot ya Allah. Isin aku. Tak lusi istirahat dulu. Nggih, matur nuwun. Langsung bertiga pesek Sinta, Mbak Trisha. Ayo spotnya cow. Terakhir, yo. Oke. Selamat malam Sri Pesek. Selamat malam. Selamat malam Sinta. Selamat malam. Selamat malam Beatrice. Selamat malam. Minangkani pamundhut nggo penutup ning limbukan ya. Nggih. Podang kuning. Dicicil podang kuning, Mohon izin mengke bibar niki tasik satu lagu dari Nduk Ali ya sapa mau sing badhe duet lagu dangdut. Nggih. Pe apa no saking dalem. Ya wis ya, Podang kuning yuk bertiga langsung mawon, Ayo.
Awas. Yo. Hey. Hey. Yen si podhang andudut ati kepranan ora mandhut atiku sangsaya kasana sedekat kulit pembedo. Siapa satu lagi tadi siapa? Anu niki saking anu mbake dikancani, Nduk. Anu saking pundi sapa, Nduk? Sapa mah jenenge? Wis kene, ayo. Akila. Ayo, naik. Lagune Gadis Kalimantan. Langsung mawon napa dikancani all artis mboten napa-napa. Nggih. Iki asli saka kene mau nyanyi kur nyanyi sak lagu. Kamu kelas berapa? 6. Oh, kelas 6 SD. Mbak iki sapa sing nemeni? Satu lagi? Heeh. Oh, sendiri. Oh, Sendiri mawon, nggih. Arep duet kali Mbak Lucy. Ya, monggo. Yuk. Mau Mas Sabar. Sik aku yo nyangoni. Oh iya wah oke Nduk Cahayu. Terima kasih. Nah, ditintani iki sangune Pak Dalang. Nggih sangu besok. Bilang apa? Terima kasih Pak Dan. Ya. Doa terbaik untuk Pak Dalang napa? Semoga banyak tanggapan. Oh, semoga Amin. banyak tanggapan mek ngono tok. Semoga Semoga dapat istri. aku ora marahi lho ya, sumpah. Ora apa-apa. Oh, iya. Iki doa kok. Ya, terima kasih Cahayu nggih. Heeh. Mas Sabar. Nggih, sampun sawetawis Mbak Lucy. Nggih. Nggih. Mugi saged malih juga sukses selalu untuk warga dusun. Jadi mau jenenge iki tempel daleman. Nggih. Daleman seluruh panitia matur sembah nuwun mugi saged pinanggih gantos wekdal. Sembah Amin. nuwun, Dek, Ya. Slendre nak. Heeh. Nduk nutuke lakon. Ha ya. Nutuke lakon dhisik ya. Ayo mak tak dereke muga-muga lakon bengi iki kena kanggo angsar kabeci.